Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Cakut iki ditanggap wong Tanjung Wadung. Seneng ya Pak nggih? Seneng nggih? Kok gak nanggap? Sing ditanggap cocok ludruk sing paling apik sak Kabupaten Jombang, Ludruk Budi Wijaya. Tau wandake disawer kabeh oleh duwe sak pirang-pirang embuh karek aku iki disawer mbogak iki. Sedekah desa nggih Pak nggih kajate nggih. Wis muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa ngegas titituit damar mati mulia Siti lunga pasar babi mati Semar mendem Duri misol iwak tongkol gea-gea Mirot yung ngatemi katok emblorot Waktu terang rembulan udara bersinar terang teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama hanya duduk dengan bimbang datang kawan ayah om cucu itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita sorak lah bersorak Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut ini rambut ini janggut ini sikut ini perut ngisore perut alah lambemu lho ngisore perut kaiso kon manuk kutul Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut katok cilik kecilian katok gede kegedean paling enak loh cocok iku ya Allah Gusti arek-arek apal kabeh paling enak gak katokan paling enak ayo sarungan tuku kayu tak gawe rajek bojoku ayu utange sak bajek Bismillahirrahmanirrahim
karami mung gue mula saben taun ayo sedekah desa bancaki awake dhewe ya bancaki bumi desa cek diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo sedekah desa cuma tatanan agama aja dilalekno cek gak diarani musyrik mung duwe agama nek pinuju sampean bancaan donga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan manungsa mula dulur Tanjung ayo bareng-bareng gedonga muga-muga sedekah desa iki diberkahi Gusti Allah Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sampeyan tanggap sampeyan yo tak dongakno barakallahu laka fi ahlika wa malika wa jazaka khair. Muga-muga desa Tanjung mari disedakoi rakyate kabeh tanpa terkecuali diparingi seger waras slamet diparingi panjang umur rezekine melimpah ruah. Allahumma kenek kanggo sangu ibadah nang Gusti Allah tak dongakno kabeh muga-muga iso tindak Mekah Madinah. Allahumma amin. As-shadaqatul tadfa'ul bala nek wong Tanjung sregep sedekah mongko bakal iso nolak bala. Pengorbanane wong Tanjung kabeh nanggap ludruk nanggap apa wae entek pirang-pirang puluh juta
dibayar wong Tanjung dhewe sing seneng wong sakmene kae. Kata Allah, man ja'a bil hasanah falahu asru amsalihha. Inna adakiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Muga-muga wong Tanjung dijoli karo Gusti Allah kebahagiaan keselamatan dunia sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Kedagelan ta pengajian iki. Loh, Mas Merip, ayo Mas lakokno Mas, lali aku. Kita nek dagelan iki estok 800. Temen iki. Budi Wijaya Benduwino tanggapan gak tau leren. Ngono iki lho aku kepengin tuku kathok sithik gak iso aku. Muga-muga wong Tanjung nanggap maneh. Ayo golek tambahan ayo. Budi Wijaya siji loro telu papat ono rondo lemu gak duwe cacat dikendak duda sing sapine papat bareng wis meten kok ditinggal minggat bareng wis meten kok ditinggal minggat baine lair gak ono sing rumah bayi rada gedhe dititipno mbok samat mbok esaken bengi dodol apem no setambat saben bengi dodol apem no setambat budale sore mulie jam 4 nek ditakoni jare teko rapat wingi aku weruh digawa kang jiat aku weruh digawa kang jiat digawa ketan liwat gang papat teko gerdu kang jiat ora kuat katoke mblorot kecantol kawat konangan karo kang legiman yo njaluk bagian digawa mulon nangisor karongan tulung lapo-lapo dagak ketiban bongkotan muka pomu kapan wis tuwek kok pencilaan mesir cewek kabeh WA-WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wah bayang aku dhewe yo tau ngelakoni duwe pacar lemu jenenge Yusiti tak WA-WA jange tak rapi bareng salah kirim kliru dukun bayi namung semanten payah kula saelan boten barang sampai pegel dagelan
bulan 18 kana sing metu. Badok tangan tuh iki. Rek betul kancane mbok selamat malam ta assalamualaikum. Masalah tutut. Kok assalamualaikum ket sore montekno. Ngene iki nek kon kejelungu pun niku bagaimana rasanya? Nonor. Apa? Ditanggap wong Tanjung pakai assalamualaikum. Assalamualaikum iku wis entek. Iki masjid. Kok awakmu ket sore tak rungok-rungokno ya oleh ceramah. Dire aku ndongakno rek. Aku ke ditanggap ya dihibur ya didongakno. Dongakno terus dongakno uripmu dhewe tut. Lapo kon kok ndonga koyo ngono iku? Ndongakno wong iki termasuk ibadah to kon niku. Ndonga aku sing temen. Heh. Brekos puta. Antene digawe penceng. Ngene mbok biyen kok gelem nyusoni. Lah ya, untung mbokku saiki wis mati. Ngono ku lho tak kirim mbokku ngono ku ya ngomong kadang-kadang. Ya apa? Oh alah toh aku biyen kok nglairno awakmu model kaya ngono jare ngono. Padahal mbokmu wis mati. Mbokku wis mati. Sik iso ngomong ngono. Sik iso tapi liwat ngipi. Oh ngipi. Didongakno sing temenan Atut. Oh. Warga kene iki aja kok men donga karepe dhewe. Nek ndonga cara Arab ana sing ngerti, ana sing gak ngerti. Iya. Didongakno cara Jawa. Cara Jawa ae ben padha ngerti. Ya wis, nek ngono aku manut awakmu. Oh iya. Nek didongakno cara Arab, ana sing ngerti, Ana sing gak ngerti. didongakno cara Jawa. Cara Jawa ae biar bermasyarakat. Ngono lho. Nandur jagung no pinggir kali. Wah, cakep. Muga-muga wong Tanjung murah rezeki. Allahumma. Amin. Mangan jagung nang pinggir sumur. Wong Tanjung Wadung panjang umur. Allahumma. Alhamdulillah. Mangan jagung sampinge nanas. Wong Tanjung Wadung nek duwe utang tak dongakno ndang lunas. Allahumma Amin. Mangan jagung roto kabeh nang dodoh. Terus Mulai tanggapan nang Tanjung Wadung, mulai gawa rondo. sing doyan raimu ku sapa? Loh, jangan salahkan aku, masih elek ini tapi rodok ganteng. Wong kon dhewe ditinggal minggat bojomu gak balik-balik ngono. Jare sapa? Apane sampai saiki bojomu ya gak balik? Iku ngono gak ditinggal, Tut. Lah apa? Tak pasrahno ambek arek nom-nom. Lho, Mergo aku wis blenger. bojo kok mbok pasrahno? Wong wedok lah nek gak nurut mbek wong lanang kekno ae. Mboten ngoten, Bu. Koplak kon niku. Bojo dikekno wong. Gelek maneh. Oh, oleh ta? Oleh ta? Oleh ono situk ya dipegat pisan. Kok ambek bojo sing dhisik di anak pira to? Anak loro, Tut. Anak loro. Anak loro. Ana ndas ya. Gak ono situk. Ya ono ndase kabeh rek. Maksude anak karo bojo sing dhisik di anak. Dua anak loro. Iku anakmu ta anake bojomu? Nggih anake wong akeh, Be. Ya anakku, bojoku. Masalah rek. Nek anakmu berarti bojomu gak melok duwe anak. Ya gak melok duwe anak tapi melok ngeteng tak gawekno. Ngono lho. Sak benere anak loro iku anakmu ambek anake bojomu. Ya anakku ambek bojoku, berhubung aku ditinggal. Wis yo ngene iki nasibku. Lah anakmu melok kon ta melok bojomu? Lah sing lanang melok aku, sing wedok melok mbokne. Lah kok pinter kok. Wah, wong aku iki cilikanku mangan Spiderman. Kon niku lho ngomong ngeket mang. Kon tak takoni kon ngomong ket mangro jenenge lurah kene tagak. Ya Allah, karo to. Kan gak ro jenenge lurah kene. Iya to sepurane to. Astagfirullah, Tut. Sepurane aku gurung kenal karo lurah kene to. Budi Wijaya ditekakno nang kene ku gak murah, Tut. Larang. Lah kon ro kok dagelan model kaya ngene gak ro jenenge lurah kok gak matek ngono, Tut.
Konro jenenge lurahe. Ya jelas ero, Bos. Sopo? Supono. Nggih, Bu. Leres napa mboten? Lah bener, wong Supono iku ambek aku ke cilik ambek aku are. Supono. Supono iku mengandung kata dan bermakna. Asma Kinarya Japa. Japa. Supono. Suami yang selalu setia kepada istri dan keluarga yaiku Supono. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Hebat kan toh? Ngomong aku kok. Seorang suami yang selalu setia kepada istri dan rumah tangganya. Wis iku ya Supono. Podo karo aku sing selalu taat marang agama. Siapa lagi kalau bukan Supono? Ya Allah. Golem terus toh. Ngomongin nanti gimana? Noto desa iki penuh perjuangan dan sangat istimewa. Siapa lagi dia kalau bukan Supono? Kasih tepuk tangan buat Supono. Apa sebabnya Pak Lurah Supono kok mbok elem terus toh? Mergo aku iki ngenteni saweran. Ya Allah, Pak Supono tak lemke esuk sampai sore. Kon niku bayaranmu wis akeh. Kon pelawak bayarane akeh arep saweran. Ya jelas. Upamane kon disawer, alhamdulillah. Nek gak disawer, kebacut. Tawan to. Cocok ambek jenengmu. Apa? Wanto. Apa iku? Wan. Wan iku pedet, to ngeden. Aduh kok. Potonganmu pedet ngeden. Ya padha karo ambek awakmu tut. Lho kentut. Kentut. Apa? Ya Allah. Kentut. Ken. Aja guyang-guyu kok tak jotos kono kok. Iku jorok, Tut. Le, jeneng to. Ken. Ya Allah. Kon iku nek gak iso nerjemahno tak jotos kono kok. Kenali aku adalah entut. Asem. Lambemu bijak kono iku. Ya Allah, dagelan kawak jenenge kentut. Cangkeme rusak kono iku. Masyaallah, Tut. Nandi Supono kene Mang Rek. Wis aku ngene to. Ya apa? Ayo selawatan ae, muga-muga entuk barokah. Barokah muga-muga ya nang Budi Wijaya, ya nang masyarakat Tanjung kabeh. Oh iya, cek adem, cek berkah lan barokah. Ngono ah. Iya. Ayo nyanyi wong loro. Nyanyi aku ambek awakmu. Iya. Oke, gas. Saut-sautan. Oke, Bos. Salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Ngono adut. Saut-sautan. Lah ya saut-sautan. Ngerti apa? Ngerti wong aku iki. Salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Kon ngerti nang gak to? Ngerti, Tut. Nyanyi saut-sautan. Nyanyi saut-sautan awakmu nyanyi tak saut. Wis ngerti ya? Ngerti lah wong aku. Ya wis. Salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Ongkok kon. Jangkrik. Wah kaya rabies iki tanganku iki, Tut. Rasain lho. Sing tak maksud iku gak mbok saut ambek tanganmu. Apa? Sauten karo lambemu. Ora yo ngomong, toh aku nyanyi saut ambek lambe. Gitu loh, Tut. Ngerti ya? Ya ngerti. Ya wis, ngomong gak jelas. salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Ya Allah Gusti. Kowe iki jane ngerti apa gak? Ngerti, Tut.
nyanyi wong loro nek aku nyanyi sauten tapi karo lambemu. Lah iya tak saut ambek lambeku. Wis paham? Paham. Salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Awas kon ya. Salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Salatullah salam. Ini. Bagaimana rasanya? Kayak batang. Sing dimaksud nyanyi gentenan. Wis tak jelasno. Aku selawatan kon yo gawe selawatan. Ngomong gentenan, selawatan gitu loh, Dut. Eling ah. Eling. Aku sing dhisik, mari ngono genti kon. Oke. Berarti kita duet. Iya duet. Oke, siap. Gentenan. Salatullah salamullah ala ta'an rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kayu randu kok digawe meja, ana meja kok dipletur ijo. Arek ayu tur pinter ngaji, bocane sing duwe bojo. Ya Allah Gusti, monggo ya iso to. Aku mari mangan nang kaboy mang. Kon kok ya iso to. Mari nang klobok mang Dut. Aku mau perekes yang iso merangsang. Ilahi salimil ummah afati wa nikmah wa minna minhumma bi ahlil badr ya Allah. Mangan bakwan karo mangan gadung, wasno langit kok warnane biru. Rawan Tanjung Pangen ayu-ayu, pak ibuke aku pengen mantu. Tawasalna bismillah wabillahi rasulillah wa kulli muzahidillah bi ahli badri ya Allah. Nang Tanjung Wadung raren arek wedok, tekan kono ana bapakne balik. Lho, pare amu iku lho. Balik Tut. Pare amu kok jadi pedhot-pedhot ngono. Nang Tanjung Wadung marani arek wedok. Ya, Tekan omahe ana bapakne. terus Balik aku grengko segede ngene. masa maksudku jadi pedhot-pedhot. Iya. Tontone ngene lho. Menyang Jombang mampir sengon. Lemah keneng akeh wedine. Nek gak sambang dirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. Nang warung mangan sego pecel, mari mangan gak nggawa duwe. Mule Ya Allah toh kok iso nyanyi ta enggak sih? ya Allah mari mangan gak nggawa duwe mule Tut timbang digamplengi wong. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Etan kali lah kulon kali, kate nyebrang kano uwote anjagur. Kon minggat to. Aku kate nyebrang kano uwote. Ngerusuhi dagelan tok. Sing gendeng tambah.
Tuwek. Kan iku ya ngono. Nyanyi gak karuan majase. Ana wong nguyun tak separuh balik mulih. Lapa ngono? Aja kakean ngomong ditontok Nini. Masalah brengose kaya nyambik. Ya Allah Gusti. Yo alah, rai iki lho iki rambut tagarangan iki. Nyanyi nek kepengin nang terkenal iku gawe grup. Rame ae. Kok pikir kon delok dagelan ngono ta? Halo. Tahu bulat. Kau bagaikan rembulan. Akbar. Belara ganjok adan. Bar iku lho. Belara ganjok adan subuh iku lho. Kliru ta? Kon niku nyanyi liyane. Dunia bulbul kebul sikile bubulen. oh gaya bulbul gaya bulbul la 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 ger mikir kecantol pager suwek katoke ger mikir kecantol pager suwek calunge ger ketana ger ketana ger cak kuntet bojone dokter ger ketana ger yes. Tak kentut numpak motor mikir Ketana ger. asik. Agar ketana ger acak wantau ger ketana ger cak kuntet numpak skuter Ger ketana ger yes. Tak kentut numpak helikopter ketana ger acak wantau tulungiler ger ketana ger cak kuntet pancen wonge pinter ger ketana
angker gundumu wong loro kate klenger wong kok ger ketana ger ger ketana ger yes cawan to ambune banger iya aja guyon lali ta apa semayan winginane ku lho sing winginane ku ayo ngrusuhi taji ngono ayo arek-arek dikandani kabeh ayo Thank you.